Ya bar sesuk ya. Salah. Pak Ijo sembahyane ya bar sesuk Lah kok. kok ngenteni bar sesuk nek sesuk kene tekan nang Gembong Sesuk kono, nang Mas. Gembong kono lho. Oh cedek wae kene Gembong tidak ada 1 jam. Iya. Lah Mas Mariono entuk mbak nganu wae sak jam luweh wae ditembuh kok Mas. Sak jam kowe nek nggowo motor ha? Dek numpak apa ro? Numpak nganu. Apa jenenge? Apa Trimolem. bus? Nggih sampun nggih Mbak Kin nggih. Ayo Mas diaturi wonten luntur. Yen luntur wentara ini. Kok rada lali ya, Tro? Kok elingno ya, Tro? Tukang maido iku Dek. Iya, tukang maido kuwe. Kala mangsa. Lah apa Kue kata-katane? iku kue iku. Lah kata-katanya apa sing ngasih? Ramaido. Oh, ramaido. Ramaido ro. Oke, maaf. Ya, tukang maido. Kowe nek tak paido kaya mang lho saksine wong papat lho. Dek ini ana lagu Ula Kadut lho, kowe gak teko lho ya. Ya. Pulau kadal. Tropek malah nyaute ulo sawit tok, Tro. Medeni nduk ku wedi padha kowe ya. Monggo. Maaf Padha keceplosan. aku. Keceplosan. Lah aku Monggo Mas. Mas no kula aturi Apa nggih. kowe? Wonten luntur. Lupa inyong. iya meta-meta kok. Kendangnya ora krungu blas ya ampun ya ampun. Yen lentera lenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mangkasire dhewe Sapa sing gelem tak tandakno? Aku gak Gak usah. Mari tenan. Mari. Ditambekno Ye ye, kamu dicariin Mas mau disawe. Tiwas didawa parane becak iku tambah sajenine ora liya mung awake dhewe
bedak luntur karena bedakku harganya sangat wow terjangkau. Makeover. Makeover no. LT Pro. Gak kanggo. Skin TV lagi viral. Ya. Malah melok-melok Oh FOMO. tuh G2G. No. Oh pecah terus Cak. FIFA nomor 4 tak nomor 5. Wow, Ya kita gelo. ampun saya 1500 sih regane. Mundak 1750 Aduh, saiki kok mundak 250 Iya larang, Mas. larang. Mulane kudune tukune loro nek siji gak entuk ya Mas. Mulai iki tibai bonus-bonus dan bonus ya Mas ya. Maju Pak Gun dek nembe maju. Ada Puspita Nala. Apa Pak? Senangnya ngono ku enak apa bener lagi njaluk Apa Pak? Kulit pedas. Nyanyi dhewe. Ora apa-apa Dik, iki lumayan iki Dik. Gue tuku geprek MT sesuk ya Dik, bayangan Dik. Antri guri ku kok Gunawan niku kok. Mangga, Randy, Puspita Nala Randy. Yuk. Monggo. Iya sabar ya sayang ya. Oh, kayaknya gak sabar tak celoki kok kene lho ya. Puspita Nala. Yuk Mas, Puspita Nala yuk cus. Jawaban yang beripate. Semulir pahit matu. Lindri. Ya, laundry. Dasar lancir kuning anggugah rasa tresnoku. Mendek wis ora nyanyi. Gambar harum tanku jiwa katon memanis sekar mekar lana melati erino
iki sing salah iki panggungnya apa seragammu sing kedawan apa sing aku piye ya? Mas kowe sing kendeken ketoke ya sing salah. Aku ngene doang. Apike corake ya Rom. Ngono iku malah membuat sesuatu menjadi lebih estetik. Estetik loh Cin, wis gak masalah. Tolong tukang settingnya jangan di zoom di bawah ya. Mergo sandal kula yuk gembel iki delok rupanya Wah iki tanggo lap raya rek gembel kabeh ngene Rom. rupanya biru dadi kayak ngene ya. Mas lagune nganu Mas. Istri Salehah. Iya. Diweki rol jare. Ayo Tro, nyanyi Tro. Ya. Mengejar waktu iki, soalnya aku nimbal. Ya nimbal tenan Rom Juga tenan iki. prinsesku mang. Oh iya princess mbok sakna perkara gone kembet ngono koso. Mangga ya. Prinsesku sing kukune meling-meling mang lho, Nduk. Kukune Karena loro, Nduk. cah TK wis naik atas. Setiap keindahan perhiasan dunia. Suaranya Nduk, tepuk tangan Nduk. Hanya istri saleha. Satu, dua, tiga. Perhiasan dunia. Suaranya mirip Wira Suara Agil Laras, Agil Manunggal. Trai DE Rom trai DE. DE Wira Suara. Biasa. Ayo tarik guys, semongko. Asik. Ada tali kota juga guru pedot. Ya, pedot tapi lakonnya. Iya. Tali kota Setiap anak mau deh. keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah. Namun yang Nabila sama Sabila, paling diam. indah di antara semua hanya istri saleha, istri yang saleha. Mas Geno. Mas Gento, I love you. Maju deh. Setiap Yo bergembel keindahan tau seragamku. perhiasan Berseso. dunia hanya istri saleha Berseso ben mbok parani nek kok Mas Geno. perhiasan terindah. Mbak Sally, senyum dong Mbak Sally. Asik. Sampai sini yang punya istri salehah maju ke kudu akan sebagai calon istrimu soleha seperti aku mas. Siron. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang saleha Iya. yang punya cinta sejati Iku aku. yang akan tetap terima terus, setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai Nyawer aja ya. Nyawer aja, hidup Kang Mas. lagi. Setiap Keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha, istri yang saleha. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah. Sir.
Masnya sampean tadi lo yang minta gelas retak. Aku iki wis jujur aku ndak bisa Mas, liyane Mas. Aku apa sampean nyanyi dhewe gitu toh. Aku kan muni ngono toh. Gelas retak iso. Gak iso. Lah iya apa sampean nyanyi dhewe malah jawabane ngene. Oh nek nyanyi dhewe mending nurung. Iya ndang ning room kono. Ya monggo kula sumakake. Malah entek pirang-pirang kowe ning kono. Malah aku untuk kata-kata mutiara. Piye? Asu ngono. Ayo Mas, tali kotak Mas. Yuk. Yuk, cus, nyanyi. Gunawan nyanyi, Gunawan Oke. mau ndi? Gunawan gegeri ae kok. Gunawan tenang kok, Dok. Nyanyi, Gun. Oke, oke. Menyo. Dia kok kayak Gunawan ya.
mboten mau bedol-bedolan. Iki saudara kembar Sabila karo Nabila ya, Ci. Iya. Ya, kalian ngerti Gusti Putri Mas wonten Gulu Bedot Sunan Pak Gun. Nderek pamit Pak Salim, sak keluarga, Mas nganten Mbak Katen. Mugi-mugi sak bibare nyembali wayu manggul rezeki jenengan saya kebak ora kok lekas saya deres, saya Saya udah nau. Luah-luah nggih Pak nggih. Amin. Monggo. Gulu Bedot. Dot. Ya, Raget. bonus. Oh. Oh. What is? Oh. Hey ha ha, hey ha. Waktu yang siki arani pasir, waktu kamu keli ono ing pinggir, lagi ketemu aku wis krasa naksir, polisi antoyo kelar. Mas Ipan Jer, Mangga Lover. Kelompok iku arane geluku Sikisi dari Hey, Saben dina aku ra bisa turun. Jika ngomong ora ke waktu. hey ha, oke, Asik. hey ha. Yo. Apa? Hai. Hey ha, sopla, sopla. Cantik ngono lho, Mas. Aring-aring bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikir. Gedang aja sak Asik. kondom dipangan codot, timbang urung aluang kuluku bedot. Hey ha, hey ha, Iki asine hey mangkat ha, ngendika. hey Kita ha. aja satu dan diberi jeli. Yang nalar percaya badan dada iki. Wah, say. Nabila Sabila diam ayo. Imut kau imut. Hai. Ha, hey, Hai. ha, hey, Hai. ha, hey. Yang ini goyang. Wah, gruwer. Bonus. Dudu watu yang siki arane pasir, watu kambang keli ono ing pinggir, Pandu, apal lagi ya, apal ya. ketemu aku wis krasa naksir, beli si antoyo kelang yang pinggir. Wedopo kuwi arane geluku. Isi keri di porok dan di Hey. Sabana aku ra bisa turu. Kangen dika ngomong ora ke waktu. Sir. Hey ha, hey ha. Sopla, sopla. Ngono gue tro, jahat gue. Asik. Aring-aring bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikir. Gedang raja satu ton dipangan codot, timbang urung aluang kuluku bedot. Kadang sawiji ora karo kelompok ati. Iki asline mung kanggo adikku. Kadang raja satu dan diparanteli. Yen ra percaya badan dodo iki. Timbang urung aluang kuluku bedot. Percaya badan dodo iki. Timbang urung aluang kuluku bedot. Percaya badan dodo iki. Hey, Iki sekasuwen tenang ngene kula sak kanca caos libur nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih wonten klentang nyuwun pangingin kula matur. Jadi pamit Pak Salim nggih. Monggo Ndara walah. Ndara putri iki katon wasu tenan ya, Mbak. Amas. Sayang. Sayang.
kene sampingan yo, kene yo. Dara Putri kekalih wah katanya wes. Lho, kok njubuki? Niku sak ndure wayu niku Ndara. Wayu wah. Enak wah. Sawangane. Terus aku ning ngene cuy kok iso sandengane sarwa kemepok. Kemepok. Kemeplok iku kaya anu wajahmu niki kemampleng ngono lho. Sabila enggak boleh marah Sabila Nabila ya. Kucek Ndara kucek. Kados sing kok wonten tamu. Nggih nggih monggo. Lho kok tepak Ndara? Jenengan mboten tepak, mboten ngotosi. Lho. Oh nggih, meniku sinten Ndara? Pacangan. Cara rapi karo Gusti Putri ki mau kok nganu undang kok Ndara. Kono tetepungan ora apa-apa. Rasa-rasa Mas Haru yo men tetepungan karo ning kene. Aduh mau nek ketemu desa. Aku tuh desa ya. Bisa anak jakso. Masa kok gak iki yo Kakak. Ning ono Abdi. Loh, Abdi kok ngene nih kok Abdi napa Ndara? Ih, stres kok mau bayari yang sasi ya nduk ya. Apa lah jalan penjarane kok diarani wong desa. Loh, Pak niki pancen saking desa ta Ndara? Nanging sing delok meneh lak ya dadi wong. Nek malah kok titik kalkot ya nduk. Ngene. Ngene ya nduk. Niku apa tegese Dek? Wis kono dadi rampoke penggawe jenenge ngajeni Oh, kesehatan nggih. Nggih. Wong desa ra duweni sopan. Nggih, nyanyi aku kan akan kewajiban nggih. Ayo nduk. Nah, siji bentak yang ngendi. Ini kakak nyedak ora. Papunten Ora dadi apa, semua sing dadi aran kewajiban. kula Joko Waskita Ndara. Joko Waskita. Nggih, Joko Waskita. Ndak sawang kok putraku wis tepung marang kowe jane ana apa to iki? nggih. Rikala semanten wonten sak tengeng wana ingkang putra dipun poto-poto tiyang lanang. Dadi putraku dipoto-poto marang pawongan. Nggih. Lanjut sing tetulung. Nggih. Sareng kula mangertos kula paring tetulung. Dadi kowe sing paring tetulung. Nggih. Ya ngono, aku matur nuwun banget marang kowe Joko Waskita. Dene kowe wis gelem tetulung marang putraku. Ya, sak samunipun kula tetepungan kalian ingkang putra saya nggadahi rasa tresna. Tresna? Nggih, Kowe tresna marang putraku? leres. Lahir batin apa mung nggo sesenengan ngono? Nek kula nggih lair batin, Lair wong batin atas sing kula tenan. tiyang desa dipun tresnani Putri Patih, nggih kula tampi nggih kula tresna lair batin. Dadi Ndara. kowe ya tresna, nggih. Injih Ibu, kula malah kaporo ingkang nembung tresna lantuk rumiyin kalih Kakang Joko Waskita. Dadi kowe sing nembung kowe dhisik. Inggih, rikala Mila kanthi menika lumebet kula wonten Taman Sari ajeng lamar ing putra. Lamar Nggih, marang putraku. leres. Ning nggih boten ngasta napa-napa lho nggih. Joko Waskita. Ing kene aku ora butuhake apa wae. Mapan kowe tresna lahir batin marang putraku. Ing mengkone putraku ora mbok dak siya kuwi wae wis seneng rasa
tresnani kok dadak tidak siya nggih mboten. Jeneng omah yo ora ngerti to Joko Waskita. Ing kene pangramarmu ndak tampa. Dipun tampi. Oh, tak estu ibu. Matur sembah nuwun Ndoro Putri. Ing kene aku nyawang kowe seneng, ibu kok wis melu seneng kok. Terus ngaten, kula matur suwun sanget nggih. Yo ning ngene, kok Joko Rama. Niku Mas Pantene rumput to ibu. Tak ngrungokake saka mburi. Anggone bocah-bocah padha dedolanan kok gayeng banget. Menika leres Kang Mas, nyatane sedaya para abdi menika tansah remening manah. Jalaran bibar sampun damel ajeng sami langen suka. Kaya ngono lha ana danom ning ngene iki. Oh, Buruh. Anyar apa piye? boten. Niki naminipun Joko Waskita ramane. Joko Waskita. Nggih. Apa bener? Kula Joko Waskita nggih Ndoro. Dandi Yang kabur kanginan mboten gadah griya. welo. Lah wong kabur kanginan ora duweni papan dunung. Lah kok kowe jumujuk ana ing Taman Sari iki apa wigatimu? Kula badhe nglamar ingkang putra. Badhe nglamar ingkang putra Ndoro. Selar mriki Jenengane ora. Ingkang putra Ndoro. Cengengesan, aku iki kaget. Ya sana kaget kok penjelane kaya Lah wong kowe iki bocah desa, kesa-kesa, papan dunung ae ora duwe. Lah kok kowe nglamar anakku iki besok kelakon duwe bojo kowe arep mbok pakan apa? Kula nglamar enten sing kongkon Ndoro. Kowe nglamar rene iki sing perintah. Nggih. Yo sing perintah sapa, Cung? Ingkang putra. Heh, Ingkang putra. anakku. Nggih. Bener to? Nggih, menika leres Rama. Ketemu pirang perkara kok kowe ngakon bocah lanang kuwi temeka ning papan nang omahmu, kok nglamar kowe? Jalaran kula menika sampun tresna sanget kalih Kakang Joko Waskita Rama. Tresno ya tresno nduk, ning ya deleng-deleng derajate kira imbang. Kowe iki anake piyayi. Wong nomor 2 ana ing Galuh Pakuwon. Lah kok seneng karo bocah desa iki arep mbok pakani godhong pring piye? Tresna menika boten mawas bondo donya. Ah! Pangkat lan derajat Rama. Ah! Mong ngati pawitane. Sing ngomong sapa? Rama. Jaman saiki tresno tanpa bondo. Ki tresnane gampang lunga. tur malih lho Raman. Apa? Menapa panjenengan menika kok beda-bedakaken wong desa karo wong kutha, wong sugih karo wong larat. Napa bedane? Yo tetep beda. Ora imbang. Kalawan mengko daupan, aku bakal isin. Lho, tamu iki piyayi-piyayi. Lho tamu kaya entos. Lha mungkin lampun dados mantu panjenengan. Menawi Disandang. isin ditutupi Ndoro kesan mboten. Lah ditutupi mukaku dek ora kelihatan tamu. Entelon. Ya. Gadah muka napa? Gak, rai gedek. Lah, Mangkel ae. beneran lagi gede kok iso. Kowe nglamar anakku, Waskita. Nggih Ndoro. Sebabe apa kok kowe nganti nglamar anakku? Apa anakku nanti janji karo kowe? Rikala semanten kula paring tetulung kaliyan ingkang putra. Oh. Badhe dipun prawasa pawongan. Terus sing nyulungi kowe. Nah, ngene wae. Gandeng kowe keputangan budi, ora ketang piye kowe nulungi anakku. Kowe tak wenehi opah dhuwit, bali ya. Bali. Ampun to nggih Rama. Ampun piye? Kakang Joko Waskita menika boten betake bondo, duit boten. Nang kere dibutuhke apa ora dhuwit, Lah tresnane kula Rama panjenengan tampi lamaripun nak kados ngaten. Wah, aku mbok nglamar Joko Waskita dadi mantuku. Nggih. Tidak bisa. Lah, kalau mau pun kula tampi kok ramane. Piye? Pun tak tampa. Nggih, kula mau ditampi ingkang garwa lho Ndoro. Wes mbok tampa mbone. Nggih. Lah pripun wong putra panjenengan ugi tresna
Tresno, Joko Waskita ugi Tresno. Nanging sampun sami cocokipun rada dados bojo. Lah kowe nampa kok kowe ora matur ana ngersakku Lah panjenengan Presiden rumah tangga wong lanang. nggih, lah panjenengan wau nembe sare. Mengke Gak digugat gak kena. lah nek kula gugah mengke kula kleru. Ya deleng-deleng. Penting apa ora? Nek perkara kan ya wigati. Sampun basa Indonesia lah sampeyan. Ah, kengesan. Ayo nesu. Nesu lah sampeyan yo ngono kok dadak nganggo basa Indonesia barang. Senajan kowe nampa, nanging aku ra sudi duwe mantu kaya kae. Wah, Sakti kanan kula wis panjenengan sampun tresno. ora iso. Ora urungo, besok dadi mantuku, ape ngrogoti donyaku. Najan to kula mboten gadah ning kula tesih gadahi ajeng diri. Katimbang kula mapan wonten ing kepatihan nglamar mboten dipun tampi malah dinakwa kula ngrogoti bondo donya wonten kepatihan nggih. Kula badhe ninggalaken kepatihan. Panjenengan kok mentolo misahaken katresnane anak. Ora usah nangis. Engko tak goleki Joko kene. Mboten mentahake Joko, sinten Joko mriki? Akeh sing cetha duwe gawean, bocah wis ora duwe gawean, ora duwe omah. Kok arep mbok senenge yo. Tresno kula lahir tuku sing dados kula. Ngene lho, Nduk, seneng yo seneng. Ning yo kudune deleng-deleng. Deleng-deleng. Aja ngasruh kaya ngono. Kula sampun kebacut tresno kalih Kanjeng Joko Waskita. Wis to dilangke Mas kita dilangke, mengko tak golek-golekke sing derajate padha karo Rama ya. Kita kula karo asal. Kowe mah liyane melat apa? Pas kita mah. Kowe anak durhaka, mbadal karo wong tuwa. Heh? Kula boten badhe dateng dawuh panjenengan kok Rama. Nyatane. Nanging kula nyuwun ganti sanget dateng panjenengan. Heh. Monggo panjenengan sabar sedaya pangandikanipun panjenengan. Ora iso. Ora iso. Ibu. Sampeyan iki lho yo. Kok yo mentolo nyawang anake tawang. Bola-bali iki kowe. Enten apa meneh kula? Lali kok kira nampa, ora bakal dadan saka kene. Ki menapa malah panjenengan nyempalani kalian kula? Kula niki ugi ngemantu mateng panjenengan ampun. Ngeman piye apa? Ngeman apa? Panjenengan kok nggih nampi sinaosa menika namung lare dusun. Nek putra panjenengan sampun tresna kanthi layanan batin. Wong papat dununge ra duwe kon nampa iki piye? Lan ing mangkenipun dados putra mantu panjenengan nggih kersanipun cumandha wonten ing kepatihan. Apa meneh cuma ning kepatihan? Ora butuh. Jane panjenengan iku sing dipikir kok anane mung bondo donya bondo donya. Oh iya. Nggih kabuka panah panjenengan. Ora iso. Pokoke ora iso. Janipun panjenengan kok wonten kok tegel nyempalane dumateng kula Kang Mas. Mergo kowe nganyelake. Ngiwake aku. Mboten kok ateges kula ngiwakaken kalian panjenengan. Ora apa, arep apa, Beh? Arep apa? Sakit Kang Mas. Napa sariki panjenengan miloro dumateng kula Kang Mas? Ngono, kowe kepengin takon. Mergo wis bosen di bojo kowe. Kula menika garwa panjenengan lho Kang Ah. Mas. Kula kalian panjenengan sampun pawatutan putra setunggal. Niki menapa nembe sak menika panjenengan ngendika watus ngaten Kang Mas. Akeh ora apa-apa. Nek bojo luwih saka siji. Sing arep kan sapa? Kowe. Kowe macem-macem tak pegiat sisan. Kadang garwa langkung setunggal. Mana temen kata panjenengan gede katresna. Iya. Saestu panjenengan tuh minta selingkuh kali wanita sana. Iya, arep ngopo kowe? Mas, aduh hati kula. Kang Pati Ah, ngene. Lho,
Bareng aku nyawang iki cemplorot. Nyawang kowe sepet mataku. Selorot kados ula ijo nggih Ibu. Ula ijo. Sing kaya ngono saiki ana wong wadone cedhake. Nak mbiyen omongnya ya ora ngono, tresnane mung karo ibu. Anggere ana wong metu sithik wae dijemburokne. Wong lanang niku nggih kados ngaten Ibu. Saja. Laki-laki buaya. Duren. Roti-roti biyen saiki. Alah, panjenengan ki lho. Oh, ngendika ngaten kok nembe sak menika to ramane. Kowe kono minggat, asa sudi nyawang kowe kisuk tembung pelok elek bukek. Panjenengan pun boten purun nyawang kula. Wes bojo wis tuwek kisut disurung kluntung. Alah, boten napa-napa disuruh klunthung lani kula nak metu ya jek payu. Payu ah cek ora gene. Kowe iku ndodok kemproyok ngadeg kempriyek. Alah, wis nggih ora apa-apa ditundung ora apa-apa Ibu. Kula ora ati yen to nyawang kaya ngene iki. Wes aja padone minggat. Nggih minggat ya minggat so yen enten apa-apa pun goleki ngalih. Ora butuh. Saiki penjaluk wis tak turuti, bojoku anakku tak kon minggat, aku arep urip mesra karo kowe. Yen ngono nyoto Tresno. Lho, lahir batin. Bojone sampean pun minggat. Minggat. Saiki dadi Duduk. Nah, kagem duduk kowe ya rondo. Wah. Kagem buktekke. Yen to kula ngimbangi Tresno penjan monggo kula lados. Ngono ngene ya gatuk bulan madu.